ingkang bawah menika wonten penginapan runting lah menika ingkang dalem Saridin menika. Kalih joglo niki Pak. Niki kalih wingking. Nggih. Lah menika menawi joglo menika kan wonten naminipun joglo lanang, joglo wadon ngeten. Oh. Nggih joglo menika kedah sak judo. Oh, nggih. Nggih. Ah menika. Sing apik 19 mau jarang. Sakwise ngatasi masalah ing Alas Roban lan Mataram, Saridin banjur mulih ning Pati bareng karo Retno Jinoli kanthi dikawal 80 prajurit lan 20 ulama. 20 ulama kuwi sing mengkone melu mbantu Syekh Jangkung dakwah ing wilayah Pati. Lan 80 prajurit iki sing diutus Sultan Agung kanggo ngewangi Syekh Jangkung bangun omah sing bakale uga dienggo pesantren. Omah kuwi rupa omah joglo. Joglo sepasang sing maune ngadeg ing tlatah Kayen Pati, Jawa Tengah, yaiku joglo lanang lan joglo wadon. Saka penelusuranku, joglo kuwi saiki ana ing tlatah Kendal. Lan alhamdulillah akhirnya aku iso tekan papan panggonane joglo kuwi saiki, yaiku ing restoran lan penginepan sing aran Kampung Jawa Sekatul. Piye ceritane omah joglo Saridin iki iso tekan Kendal? Kene maune aku dipinarakno dening Bu Eli, Humas Kampung Jawa Sekatul sing ngendikane grapyak. Lan sakwise disogati unjukan lan ngenteni sautara wektu, akhirnya aku dipethukno marang Pak Wangsit, salah sawijining piyantun kepercayaan Kanjeng Sinuwun Heri, owner Kampung Jawa Sekatul iki. Nek lanang ya dak dadekke bojone, nggih wedok ya diaku dadi nyuwun sewu carane sedulur Sinara Wedi nggih satunggaling ingkang lebeti sayembara menika nggih Syekh Jangkung menika nggih karana nyuwun sewu pancen gerahipun boten gerah sabaene gerah pancen akhiripun Syekh Jangkung ingkang saged nambah awit saking jasanipun Syekh Saridin menika akhiripun Putri Roro Amis menika pun dadosaken garwanipun Syekh Jangkung. Akhirnya kan secara fasilitas kan dipengaruh. Ya, nggih. Lan Roro Amis niku sami mboten kalih Retno Jinoli nek. Lah nggih, sami. Jatosipun Putri Roro Amis menika menawi gelaripun menika aslinipun nggih Retno Jinoli menika nggih. Penyakitipun perempuan ingkang asmi Retno Jinoli utawa Dewi Roro Amis niki lara upas nggih. Mudah penyakit aneh. Penyakit aneh niku bau lawean. Nggih. Lah, bau lawean niku nyuwun sewu. Penyakit aneh itu mempunyai kriteria jika dia menikah maka laki-lakinya itu akan meninggal karena nyuwun sewu secara mitos bau lawean itu di dalam di dalam organ keperempuannya itu akan muncul ular yang berbisa nanti yang akan membunuh ketika akan melakukan sarasmi. Itu. Iya. Lawean itu Dan Mbah Syekh Jangkung ingkang satu-satunya ingkang saged satu-satunya yang bisa karena beliau adalah seorang ulama bahkan perlakuannya terhadap istrinya berbeda. Nggih. Nek biasane wong nganten anyar ya wis begitu dadak nganten kan ujuk-ujuk terus ngono tanpa basa-basi tanpa ritual lah. Kalau para ulama termasuk beliau itu kan menawi wong iki salat ritual salat rumiyin doanya juga kuat.
Sampunipun menika kapar rumiyin jatosipun pun menapa? Pun boyong kan ngoten. Nggih, pun boyong wonten pati. Lah salah satu galing menapa panggenan nggih ingkang saking pati pun boyong nggih wonten mriki menika nggih menika dalem Saridin menika. Nggih menapa pun wastani dalem Saridin menika kagem tetenger bilih rumiyin Eyang Saridin sampun nate lenggah utawi manggini wonten ing dalem menika nggih. Dari Mas Arif Channel niki Kanjeng Ratu ini Nggih. mau melihat apa Warisanipun dari warisan Sejang. Mbah Sejang kula saking Pati, saking Kayen. Nggih. Nah, ini kayan juga loh. Mana ya ini kayan sini? Tadi itu. Yang tempatnya Saridin. Nggih, di Palembang, Cirebon, Kulon Progo dan Kendal. Nah, kebetulan Kendal yang paling dekat nggih. Sini ya. Kula utamake Ini. mriki dan ternyata saya buktikan memang ada. Yang ujung ke sana. Jenengan lihat gitu. Gitu. Kalih Pak Wangsit. Di Pak. dalamnya ada. Ya, monggo dilanjut. Atur nuwun sanget. Iya. Dalem nggih. Lah wonten ini kaitanipun secara gaib rumiyin nalika oneripun Kampung Jawa Sekatul ingkang menawi wonten Kasunanan Surakarta gelaripun Kanjeng Pangeran Arya Adipati Heri Jayanegara menika pikantuk satunggaling wisik utawi menapa wangsit utawi petunjuk mimpi nggih sewu mimpi beliau untuk memboyong dalem karena nyuwun sewu dalem Saridin wis jatosipun nggih wonten Pati wonten Kayen nggih wonten Kayen nanging pun boyong iki karena musik menika nalika niku beliau ki nyuwun sewu bingung Nggih. iki ana petunjuk kok kaya ngene lah panggonane ana ngendi terus sakjane aku kan hubungan apa kan ngeten ta nggih mestinipun tiyang kan mesti bertanya-tanya nggih oh sejatosipun menika wonten hubungan kaitanipun leluhur kan leluhur sehingga nyuwun sewu wonten ing upacara adat wonten ing napa wonten ing kegiatan adat istri nggih istrinipun Kanjeng Pangeran Arya Adipati Heri Jayanegara menika Kanjeng Ratu Dinar menika sesebutanipun menawi mriki wonten ing keraton nggih Kanjeng Ratu Dinar Retno Jinoli ngoten. Terus menika satunggaling Nggih. anu nggih nunggak semi Ya. Nah, ngoten mriku. Nah, niku ingkang akhiripun dadosaken satunggaling ikatan saking leluhur dumateng beliau. Nggih pancen nyuwun sewu wonten keistimewaan wonten ing dalem Saridin menika. Dados nggih joglo menika. Joglo menika setunggal rumiyin nalika pun boyong niku sejatosipun sampun boten asli kepemilikanipun keturunanipun. Nanging sampun dipun nyuwun sewu kula riyen niku pun pengusaha kathah ingkang mundhut. Hampir wonten 15 pengusaha niku gonta-ganti mundhut. Pun boten tangan pertama. Nggih, nggih badhe dipun junjung wonten mawon masalahipun. Nggih badhe dipun leh wonten papanipun pengusaha menika wonten mawon masalahipun. Karena nyuwun sewu pengusaha-pengusaha niku kan banyak golek antike ngenten nggih, golek antike. Mboten sejatosipun mboten golek iki nggone sapa dhisik mboten. Cuma ingkang anu mawon antiknya nanging nyuwun sewu menawi Kanjeng Pangeran Arya Adipati Heri Jayanegara waktu niku mendhetipun karana dawuh gitu. Padahal waktu niku nggih nyuwun sewu nggih
rada bingung, wah niku mengko regane gek piro kan ngoten. Jojo larang dan sebagainya kan ngoten karena kan sudah dipun miliki pengusaha, terus mboten kagungane ingkang awal kan. Lah akhiripun wis le sing penting niatmu kowe tuku. Engko tak wenehi cara mesti dadine. Akhire nggih leres. So waktu niku napa nggih joglo sak monten niku ngarep mburi niku namung kaji 250 juta napa pinten wonten. Waktu itu Nggih. tahun pinten Pak? Kira-kira dalipun menika kali terus bener wonten niku ngantos nyuwun sewu pas adicara slametan badi boyongan menika. Menika niku masyarakat sekitar Kayen ingkang sekitaripun joglo menika sami deg-degan. Iso diangkat kok iso dianu nyuwun sewu menawi wonten seksi wonten sajatosipun wonten seksi wonten napa menika wonten karyawan ingkang mendhet niku tesih wonten nggih mriki kan wonten tukang nggih. Lah tukang-tukang ingkang mendhet niku nggih tasih sugeng sadaya nggih. Niku rumiyin ngantos nyuwun sewu wong badhe mendhet aqua mawon kagem ngombe niku do mboten matur, mboten diparingi. Wah wedi nek walat ngoten. Ngoten. Ing sejatosipun ugi nyuwun sewu nek mriki mboten dawuh nggih mboten matur ngoten. Karena nyuwun sewu pengalaman wong pengusaha saderengipun nggih mawon niku nggih kathah ingkang gagal nek mboten dawuh nggih mriki mboten matur. Lah guru pun napa pun reteli dan sebagainya nggih pun langkung ngantos kawan truk niku. Medalipun saking lokasi menika walah nggih pados niku. Pados presiden tek dugi menika saminten pinggir dolan larik-larik wathah tiyang nika sami mirsani ngoten nggih enten sing gelo, enten sing gumun, enten sing napa-napa niku. 2003 umur berapa? 2003 itu kisaran SD kelas 2. Ini Kayen Pak. Kayen. Oh nggih. Menawi nderek ningali ya Mbak. Nggih ngaten nggih. Nggih, oh ganti. Nggih, nggih. Lah niku ngoten. Terus pancen nyun sewu memang sedaya ingkang wonten ing Kampung Jawa Sekatul utawi sampingipun wonten ing Keraton Amartabumi menika sedaya pancen wonten gadokanipun, wonten sejarahipun, wonten sambut rabutipun kalih wontenipun. Wonten dalam Jokus rumiyin menika nyuwun sewu wonten cerita menika tapi cerita menika Jokus menika Jayakusuma. Jayakusuma nggih kula nek nyuwun sewu menawi napa karyawan mriki menika Jokus iki lokasine di Jokus lah oh berarti Jayakusuma kan terus rumiyin menika wonten ingkang boten pitados nggih bener rak kuwi daleme saka Jokus keturunan biasanipun nek wong sering bener ora niku sing jan terlalu napa nggih terlalu penasaran niku keturunan biasane nggih bener saking Jokus apa ngaku apa temenanan kan nggih. Nah kula nggih namung sagedipun namungan lah untuk membenarkan iku benar apa tidak niku secara ilmiah kuwi ya apa boleh tak gawa kono taun iki sing tuku karo iki niki ngoten nggih. Lah niku tapi secara gaib ya niku keturunan niku biasane saged nggih. Keturunan niku biasane salah satunipun kala rumiyin niku kula nggih ndereke niku cagak niku pun sikepi ngoten. Terus nyuwun sewu saben cagak pun rangkuli ngoten niku. Nggih. Saking rangkulan-rangkulan cagak niku beliau wonten ingkang memastikan oh iya bener. Iki nyuwun Jayakusuma ning ana cagak ya sing ora butuh ngoten. Maksude enten sing mergo kropos, mergo pangan rayap karena usia dipun gantos.
Nggih. Saling wonten iku satunggal. Lah. Menika saking nyuwun sewu balik wonten ing nyuwun sewu wonten saking Sejangkung menika. Lah karena menika dawuh pun tekaken wonten ing tahun 2008 menika Kanjeng Pangeran Arya Adipati Eri Jayanegara menika menapa damel satunggaling dina nggih kados penobatan. Nggih, penobatan karena beliau di Solo menika katalah sebagai Kanjeng Pangeran Arya Adipati ya mestinipun jenenge Kanjeng Pangeran Arya Adipati kan kadipaten maksudipun. Nggih. Tahun 2008 menika sinuwun menapa Kanjeng Pangeran Arya Adipati boyongan wonten mriki ingkang pun menapa rawuh sinuwun Pakubono 13 Panembahan Agung Tejo Wulan para sentana saking Kraton Surakarta Stimung lan ugi Gusdur kalau ugi rawuh nggih Sugeng ya. Gusdur tasih Sugeng tahun 2008 terus wonten waktu niku wonten ringgit saking Ki Mantep Sudarsono almarhum waktu menika adosipun lampahanipun nek boten wonten menika Bima Suci. Nggih. Niku wonten lampahipun Bima Suci. Lah Teng mriki, Pak. nggih wonten menika wonten Saridin. Nggih, lampahipun waktu niku Bima Suci. Jatosipun samping menika mangke menawi wonten adicara menika dados naminipun panggenan Sasana Ndrawina. Dados menawi nyuwun sewu pertemuan raja-raja wonten mriki terus daharipun nyamping. Nggih, di Sasana Ndrawinanya samping menika terus mriku. Karena sing samping menika dereng wonten juglunipun paring tratak biasanipun terus mriki. Jadi nyuwun sewu terus menika termasuk area saking area dalem pisowanan utawa Sasana Sewaka, Sasana Ndrawina sampingipun. Ingkang naminipun dalem runting. Iki samping kayen. Oh, dia diboyong saking kayu. Nggih. Terus kalajengaken inggih menika naminipun Sanggar Pamujang. Menika Sanggar Pamujang ingkang isinipun menika napa menika ritual menawi para nyuwun sewu kejawen badhe nglampahi menapa ritual lagu nggih lampah ngoten. Nggih. Namine napa, Pak? Menika naminipun Bono Keling. Nggih. Bono Keling. Ing napa kok pun namekaken Bono Keling nggih karana nyuwun sewu menika wonten sejarah saking Alingga Keling Jepara. Jepara nggih. Oh, Nggih. Nyuwun sewu sedap. nggih. Nun sewu nek wau Panembahan Landoh wau teng pundi? Wonten mriku dados satu garis dengan Kebo Kiai Slamet. Dik niku badhe mirsani. tesih anu nggih. Urip nggih. Nggih. Monggo. Nek monggo nek Monggo. Mriki mawon lewatipun nggih. nggih. Iya, monggo. Nek sing tiang-tiang kenal niku namung lulange. Nggih. Nyuwun sewu ngagem sekalian teng Sendang Bima Suci ngagem Agem jarit. nggih. Nggih. Nggih, mangke kula dateng sanggar nggih.